Pamintaku Nimas Sito. Ya Bu. Wantene Nyai Candra Lukita. Heng sarina sawangine datang kinggang sarampe. Nganggo rambuté Bu, nek nganggo rambuté aku mau. Rambut endi, Mas? Mosok mluntus. Oh nggih. Lamun ado cakete cedak tansah mulat disoting Nabila Bu. Nggih, Mas. Hati live langsung. Oh Lain iya Mas ya. Pedok. Gambare bening regane miring. Oh, iso diutang bayar pindu. Apa iya, Mas? Sita Aseto Pindo Mimi Lan mi goreng Mintuno. Oh Mintuno ya Mas ya. Pindo Mimi Lan Mintuno ayo nimas bareng hana tepi wajib sida asih Rara musik penake kok ngene. Ra payu yo, Mas.
Ya itu larang-larang to Yus, yang murah-murah diutang ya oleh ngono. Ya to Yus? Nggih, Mas. Korting 50% ya Mas ngono ya. Mulai berangkang, Mas. Ya ngono wis rampung kan ya dibayar to.